beras mundak tangane kita ini. Tapi kowe iki aja dolanan beras mundak tanganmu kiting. Jare sapa kowe? Jarine wong tua mesti lah isi tanganmu kiting. Jam sabare. Lho, tanganku piye iki? Kiting iki. Larangan iki diwenehke marang bocah-bocah sing seneng dolanan beras. Tumindak iki bisa njalari pari dadi reget lan sumebar ing endi-endi. Tahu-tahu pinggir tengah lawang ora oleh. Lah napa ora oleh? Lah ora oleh kok berarti ono sing ngelamar balik. Lenggah ing ngarep lawang iku ora sopan amarga lawang iku minangka dalan kanggo mlebu lan metu. Yen lungguh ing ngarep lawang bakal ngalangi dalan. Mekaten tugas kita babagan waler ing lingkungan kita.